gerlapu Bapak Kaslin Toma Madulara Bapak Janodi Minangkane panitia pasar yang panggang sari dewek aja lo lamun dengan aku laras durung kenal karo aku nembe ketemu paribasane karang kendal kali wulu ajar kenal bumbung ketemu ora kekedokan orang tetap pengen aku raja saking negara Tawang Gandung asmaku Prabu Gondayitma Prabu Gondayitma wana pareng merojotan pelarapan pokok dah dari Pak Kusuba hari sebenarnya aku gemerojotan pelarapan lir kaya pucuk dan lorong akan beli loroh beli teluh aku ngomong lugas aku ngomong tegas aku dibakakan suruh pang lamar tiba jaluk diterima penglamar kendaga kencana kendaga artinya mas kotak kelalen aku kencana artinya mas kotak kang isi mas macem-macem rupai kelang kalu cincin liontin aja maning mas sing paling bagus mas rong likur karat sampai masing sekarat anak di gede nenek bau sepani benar bisa nomor ngane siriwan cibak jadiri bapak kunci cas menengi saking blok pasar yang panggang sari wakes momot gang mirang ake pengapunten kula wajare wong lanang nibakaken penglamar ananging ning amarat talang karang ning amarat talang kaprawan lotolah terbaku suka dibak nasuru panglamar dudu sembarangan wong wadon sing teklangan paribasanin dengan wong wadon satu sini ngarep sewu ning ngure langka sing mikat ati paribasanin yen naman dadi bayangan bengi dadi mimpian turun dakom kaya ning pangkon turun melumah kaya segenah turun miring kaya kesande waya digrayang bantal guling ya sing tak lamar sing tak karep dening aku
Dewi Sumbadra, Dewi Bayang Arum, Dewi Lara Ireng Latwala. Semenom tua tanggung wong siji pli kuat bae nang jalukane gaweng gagas Bapak Kasminto, Bapak Dula, Bapak Janodin, panitia dewe masang kunci sasmana mama kesmut kang mirengaken menakane sesepuh sentiki de kembang nirangkin melu nyawang sing kadoan enake mung kari nyawang mandang apa singkadoan Mama Dula, Mama Janodin, Mama Kasminto nanging ora bisa anduweni godong garing beraksi ngepangi gareng gagas selawase Bapak kunci casmana sampun lali. Pangapunten, bukan dianggap kurang sopan. Siapa? Raja Dwaraka Minulya Kresna, kakangnya Dewi Mayang Arum. Latuhlah calon kakak Ipe. Pangapunten, pangapunten kakak Ipe, pangapunten. Ning lahir mah najan mungkiri. Maaf, maaf, maaf. Kula mboten nuni. Kula dereng kenal yen sampean calon kakang Ipe kula dhewe. Ari teksa ngakula Mayang Arum wong Amarta Pura. Ora weruh Mayang Arum wong Dwaraka ati sampean. Ya kok dingin rongokan. Isun arepan ngomong Bapak Kasmun jalok di gareng lamun Bapak Kasmongot sesepuh sentiki dewe Bapak kunci jas menaik kodi selarawe kuning kembang ini najan ngelore pengen emang najan ngelore pengen kepati wasana sayang dengan kelane-kelane sing burung bisa mama kasnin toh imanan saya sebenere jare wong jaman bengen yen ngarepan nglamar pertama-tama takona dingin padang kelawan petenge untung gak miliknya masih bagus lakine ilang kaneng kene jan kali memayangan yang dipikir wong siji kawe keder ning pikiran
maksudnya raja Dwaraka. Apa beliau mayang arumbis duwe laki? Duwe laki? Sinten laki? Siapa laki? Kesebut lanang jagat mustik kaning kesatria takuning buana Dipati Arjuna. Mama Dola, Bapak Kasinto panitia de. Arjuna. Ndi, woke Arjuna. Apa lagi nyaron? Kula pengen bro, kula pengen jelas kaya ngapa jogroge Arjuna. Gagah sapa kula arju karo Arjuna. Sugi sapa kula karo Arjuna. Arjuna langka waktu piyen. Mende Arjuna. Mangkat beli permisi. Panitia pasarean panggang sari Bapak kunci ajalok lamun. Ya memang pribasane adini sung mayang arum duwe laki raye Arjuna tertimbang ditonggonane masih akeh ki ditinggale. Ya karuan duwe adi wadon siji seumur umur ki warek beli warek mangan dudu warek nyandang warek soten warek ngetok na banyu mata gaweng kakak selawasi Bapak kunci jasmana emanan saya. Apa maning Arjuna langka kesempatan iku le mayang ngarum tek lamar dina kian tek lamar langsung waktu kian tek pundut tining kula mayang ngarum tek boyong ning tawang gandung tek dadi kakenggar wa kula. Sarang wakai sebut kang mirengaken sesepuh dewe sampun lali wakai sebut sesepuh sentigi sarang bapak kunci jasmana saking blok pasaringan panggang sari dewe kajalok digawe lamun mama kasninto mama dula mama jano dine koding emane ngomong maduluran Sintong mama dulang tiwasin dan nanggerorak kelakon waton sing jadi pitakon wong demen arang-arang ketunggon bapak jano dingin panitia pasar yang panggang sari gimana saya. Sepisan maning untung gak lakine lang. Lakine lagi manja. Mandan apa lamun lakine anak? Wong duwe laki dilamar. Kresde. Wis enak jemeli melu wis. Kadher wong dosa iku. Keputusane sun? Pripun keputusane calon kakang ipe?
gelem awakmu balik. Ora gelem tetep kudu balik. Yen mogok ning patai kayu Kanjeng Adil bisa, bisa, bisa. Senajan sampean calon kakang ipek kuda. Yen penglamar kula beli diterima mandar apa kula beli kelakon kelaman mayang aru. Mantan apa susah ing badan? Kula sumpah ing batin tertimbang kula beli kelakon bagian kula mati. Sing penting kula kelakon, sing penting patu asal sepengedangan, bu sepenginangan. Esok kula kawin das beduk di samber gledek kula beli perduli. Janing pati lali kelawan jiwa Benteng Amarta sing tanggung jawab wadia bala ning sejabaning kraton kula tuh kami ini siap siaga yen penglamar ditolak banjir darah Amarta ribut Amarta apa jere bandikan ewakmu Gatut Kaca dawuh rapati wajib dangdang kang Prayitno setekane Raja Murka, Raja Temang Gantung, Gancang Den Prayogane. Maka tendrik dewa, Raja Temang Gantung, Petring Jaba, Pecik, mati. Maka. Thank you.
pasukan raksasa kabeh. Ayo maju, maju, maju kabeh maju. Amarta kepung wakul gelar buaya mangap. Tenang panjak seimbang. Kanan kiri pada bobote. Sebelah kanan kaos biru. Putune dalang cip. Sebelah kiri oh nabu melodi. Putune dalang kaji tomo. Tengah-tengah ngendang putu putu ne dalang dagdok terang jalan gamelan jalan sindene kongkem jentul meneng aja jalan-jalan. Kintunan perang, ayah kintunan lagu. Datangnya nyeta te, mohon maaf, mimi sinden, minta disambat terus. Panitia buyut panggang sari, pesarean. Bapak Kasdinto, panitia ketua. Bapak Dullah, kalian Bapak Janudin calon panitia. Dewan Jodolaho. Salah. Satu. Jodoh gantung. Penyuling digantung. Dua. Gendeng melorot. Ya, ter melorot. Senak bakal waya meni wis di melorot daken. Melorot daken yang kayak ini. Ayah kayak bos ayam. Bos ayam manang sing melorot ke matane. Bapak dia. Iya. Saja beribin aja marahan. Jatuh gantung. Jujur dalam. Gendeng melorot. Ayo dalang jujur. Dados. Ayo ge. Woi. Ayo kita berangkat, Aa. Saban bengi batin kesiksa. Kesiksa mikir cinta. Maju terus. Rolihi wong tua sun kebenaran wis bertahun-tahun kawine masih terkatung-katung apa kiyen bapak panitia singarane jago gantung. Kebenaran wis bertahun-tahun kawine masih tenang katung-katung bapak kasinto apa kia singarane jago digantung aja yang aku
papan mata dianggap gendeng lorong mau dadang dan sayu pada si copot bagian kulane milih pegun rajan cinta kulane wisna Jaki mama dulu kawinnya dulu sampean misrinya kiti singorone curang masih bisa ditenjoki larane pikiran harap sapa sing nombongoki dianggupi gendeng bagian kulane milih pegon najan cinta kulane wis ngedon tuhureng gunung masih bisa ditanjaki ngawine durung sampean sering gawe nyakit singorone curang bisa ditan joki mata kunci larane wirangan harap sapa sing nomboki ajak nyantan orang-orang kenal mundurung bukti kelawan cinta mama dula ni ada pane mata tuang nunuk anak kang kembang bolet gaya Taiwan anak Bintang Amar tetu mendeng setekaning musuh di perayogani aja maju katut siji maju berutukan bendrongan ngeru aku maju terus bang korban jiwa lelala membengeng lama ningka beneran ora batok mugi mati sangka kepala di tubuh tubuh mama dulang minangkane panitia pasar yang panggang sari demek bapak Janodin bapak Kasminto bapak kunci jasmana bapak kunci jasmana wakas mau tak mirengake minangkane sesepu sentigi dewek
wakes mongot os mane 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 wong Madura aja tega sampun tega bapak pun cicas mana sana wasi mama dulu mama kasih panitinya deh ya kalau si walu kebangan wis kepaan di para takkan tebi-tebi kulane lo pengen patepang wis tepangnya hirakan kesana tua tangguh jarang basahnya jaluk apa dituruti dituruti mangsa burungnya mangsa bandinya macam kegendegan dilakon ribet jadi hati kepala kulane disangka-sangka kepala dituduh-tuduh mama dula jaluk lamu usul ning dalang beli diterima bulan arep akte panggungan Brebes jelok digawe ngelamu bos nganggo elep bayar bos beli diterima mama kasinto bapak dula enak-enak bari bos nurut sembelih kena ayam papat tepanggang tepangan reang sepanak putu mama jalogin panitia wah yari ngupai bos maboro-bo dewek be masih butuh dewek be bapak kunci sas menangnya keding wakes mod kami saking kulane masih cemburu tapi sampai mati mama kasminto kulaku niate padu yen sampean dadi gulaku lah sing dadi madun yang sampai raja kula sing dang adi ratune mama kasminto mama dula mama janoti rama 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 sinta darama sinta
yen sampean suka kulane kan pasti nrimo. Najan priben dilakoni priben bae diniat bapak kunci bakas morot kepala orang disangka sangka. Gundapati dawuh timbalan gula Gusti Prabu Gondayitme wadi apala tarik mundur eman-eman ngadepi benteng Amarta beli seimbang. Sing teliti lan hati-hati sagale wang godonge pari wat dia balet parik mundur sing ngadepi benteng Amarta aku sing ngadepi aku sing turun tangan ibarat mas pengen teku jening karena pirang karat aku pirang karat pengen tek jak jaki sepira kesaktiannya benteng Amarta. Menyan kuning jawa gendong yang dipikir gawe pirang yang pikiran maka tendrek dawu wat dia balakola tarik mundur tinggal karinyak seri aku sing maju dengan cara-cara wong perang mengginen lagu ya jadi prajurit jadi wat dia balak goblok-goblok kama ke sekaruan aku lagi pusing demen mayang harum beli kelakon singkana tekam ini mambat tanggul kali wolung balen mobil nyarugi tanggul sekala beli nyaruk mobil digotong-gotong enele aku kok kan gotong mobil maka tenggerak dewa napa karasan jenengan kemauan bendengnya Martha maju aku sing nanti bin nasa anakmu.
sapa ibur da pasti ilang bu. Selawas yang kerana kui mama dulang dilali-lali kulan yang kira bisa lali dilali flora kelipuran ambalawas anggara kelingan Bapak Kasminto Bapak Janodin menangkane panitia dewek kajelok digaweng lam ngemane wong meduluran sarang bapak kunci kedin bapak kesmut ngemane cilik-cilik lancang jang pembe. Angel putune kaji tomo. Akeh panjang. Eh sing beli mangkat ki wong papat. Semene akeh. Sing beli mangkat tukang saksofon loro karo tukang tamborin loro. Tukang saksofon lara burut. Tukang tamborin tekling. Njemping motor nyangkol ning rajek. Wong siji gawe kedrebe maning pikiran Bapak Kasminto panitia dewe kula diberhenti ya kan kok dengan sabar ya punten bukan dianggap din tengah marta kurang sopan
sebenarnya isun sekedar nguji, sekedar nyoba, pengen roh kayak ngapa ilmu ne awakmu? Apa sampean penasaran? Sampun, sampun, boten, sampun. Bukan penasaran, apa boleh buat? Aja mending benteng amarta senajan calon kakang ipe, boten, sampun. Enak baik, musafir nih benar pisan omongan nih. Bos kasihin toh, minangkali panitia satu dewe, bunda Daniel aja lo kamu. Masa gelemat ya nih, udah harus kita lagi di rumah. Penglamar gula. Kulang lamar Dewi Mayangaru, Dewi Sumbadra, Dewi Lara Ireng. Keputusan jenengan rongokaken. Adikula Dewi Mayangaru wis duwe laki. Dadi senajan lakine langka, penglamare sampean tak terima menjalani urip rumah tangga kaya-kaya kebri mungkin tentrem, sebab Mayang Arum masih duwe laki. Dadi siji ning dalan yen kepengen rumah tanggane tentrem, guru lakine Mayang Arum Arjuna Penengah Pendawa mustikaning kesatria lananging jagat kudu dipateni. Yen Arjuna mati nembe tentrem sampean rumah tangga lodoalah. Ngaturaken matur kesuwun mali bos kasihin toho minakane panitia satu dewek bunda Janile Kodim bunda ne Daniel celok kamu Arjuna kudu dipateni. Sanggup. Sanggup. Arjuna dipateni ning bulan. Sing penting calon kakang ipe bisa nodok kakening endi anane Arjuna. Ning endi anane Arjuna? Lah, isun dewek kurang jelas. Ana jawabane. Jawabane. Ibarate gembok karo kunci. Ana sing dadi gemboke, ana sing dadi kuncine. Maksud sampean? Ana sing weruh ning endi anane Arjuna? Sapa manusane? Panakawan Amarta kuwu Karang Tumaritis, kuwu Semar. Lakun kuncine. Ibaratnya Arjuna sing dadi gembok, Semar sing dadi kunci. Ningen di anane Arjuna kudu Semar sing ditakoni. Semar kunci ya. Bener. Kuwo Karang Tumaritis. Bener. Kaya apa menusa sing aran Semar? Mama Jinadi sing dijaluk sakulawi selawase bahat jinadi mamane wira mamane seli jaluk lamun
laka makmul ku. Ane makmur, laka makmul. Sebar. Sing bisa nodok penani ngendi anane Arjuna. Lakula teka ning karang tumaritus nemoni kuwus mar takon ngendi anane Arjuna. Lamun Semar kuwu karang tumaritus orang jawab digebugi seporete. Sebab bakal Semar wateke kudu mengkonon bakat durung digebugi, bakat durung dipapraki, Semar ki beli mungkin ngomong, Semar ki beli mungkin jaman. Dadi kula kudu ngebugi Semar. Sanggup, kula sanggup. Kudu maning derajate kuwu, kelas apa kuwu? Pengen ngeleng bae kaya apa sungaran Semar? Lembe maning dadi kuwu sombong teman di sana Sembar. Lemon berkelam jawab. Oh, permisi. Kula tekarin karang Sembar itu. Pengen moni kuwu Sembar. Hati-hati. Dadi Sembar yen beli jawab kudu dikepuke. Mbak ketendrek dewo tak kepuke ning kula kuwu Sembar. Tinggal kari Kakang Ipe. Oh, si Grokang Ndoro tumingal kesampur prangesan nyakali kepetuk deneng witegogok demengkung emung jangniti yen benjang sangat jengnya jengen tosi wadaleng nyong wuspus pasira miraga kaya buta sing maura akhir manis. Kirim surat pertanda cinta belum dibaca sudah menangis. Beli bisa macane.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Al Ustad Buntung. Tapi lainnya sudah. Disangkanya seneng diundang Ustad. Ayar ningkono sampai yang jumbul. Pak jumbul. Tenang apa ngelamun? Ya kesung dipikiri bisa aja kakek lamun tapi bahasanya mau ngurip kan pager doyong apa gedrak ya tertimbang lamun yuk badekan dua bahasan paindan badekan beri besitung umpamane iung dua badekan bagong bisa menjawab aku pairong bulemu dia duit atung tapi sebaliknya yang bagong ora bisa jawab bagong bayar nengi ung rong bulemu sebaliknya bayar mani rong bulemu iya wah judi gitu. Judi dikena ya as singaran judi iku haram jari agama dilarang ning pemerintah so tene bakal ketangguhan bakal beri ketangguhan masing mau nih haram ya dadine harum bukan gejek gitu ya wis ayo.